Selamat malam, hari ini kita ketemu Pak Didul ngono. Iki operatornya mantep bol. Goleki iki sang mumet dak apa jenenge golek mic. Tukang sono senggol piye Mas iki Mas? Iya, selos wis pokoke. Senggol tanpa ono ngewangi piye? Jane sing digoleki iki opo jane Bekakas iki. Nek teko Mas bingung sih. Mic semono akeh kok cek mumet ya. Piye jane? Ayo. Piye jane iki? Ya ampun, lha wis menembane deh. Oh. Ayo, sampe akeh yo. Yo muni kabeh. Ini ya piye? Iya tak oke lho. Kemik sing akeh ben milah iku. Oke siap, oke los. Aduh anaknya baru juga. Yo casane yo kopi bolo iki kopi. Iya, alat-alate iki yo iki sakonone alate ngono puter kinene. Saku yo ora mudeng ki piye puterane ora mudeng nek intine tak ngene bolo. Iya wis ngene sadanane tok wis ngono. Cara pengajian ngono. Ketemu Pak Didul ngono ki bolo. Saya Pak D tak celuk ki. Ya Pak. Ya mandor ya apa. Niki Pak lah. Los. Langsung semono kae kok timo wong siji rek yo. Piye tak ben piye jane. Tadine ben akeh, Bang. Oke, siap, Dik. Duh. Lah apa ya golek wong rapatan bayar gas. Tutorial iki bro, tutorial memasang mic ketak ya. Handphone terkini ngono. Ben dipasang dhewe ngono. Lah yo ora iki apike dipasang ngene, dipaske, diaske, dilot sisan nek iso. Ya ampun. Ya apa neh iki? Ya wah. Ya apa jane? Ngoleke wae kok. Iya. Ya mik angger sono sawak ngene iki. Ya ampun. Barang nyebali wis jal. Ki piye bes ki? Kok kayak kertas ning wis jal. Ya ampun. Aduh. Wes. Tutorial memasang guys ngebal. Lah. Ya ampun. Ada super apa wis apik. Ngono. Potong ngono apa to? Ki rambu unter-unter kok wis. Oke. Nek nang bane enak gawe napa Mas iki Mas? Bane ben apik. Kono berpasang enggak. Iki sambung aku mbok ki, Dik. Bane ki apa? Iki sambung apa nek ora? Ndi? Sambung iki. Iya beto sambungan lho. Iya to ki. Tapi dia ora nek gak kuwi nggonku ngeter lho ya. Soale nang ngene aku gak ya. Nang ngene iki aku nang ngene kan dulu, tapi nek model iki eno kimik yang kae. Mono langsung. Iya, mono aku. Yuk ning dawa. Iki lho sambungan iki kok ngene. Ya ora apa-apa. Ning gak tuwa yo. Oh, ya piye engko? Yen nek tuwa to. Heeh. Iki nggonku kayak loro ya ora apa-apa. Ndi? Iki ya. Iki cek loro ora apa-apa. Temu wong loro kok. Mesti kabel kuwi kok. Kabelmu akeh kok. Sithik tok, lha nggo wis sithik tok. Oke, boleh ya, terima kasih. Iki infonya terkini kayak gitu. Oke, iki sebar kabeh pemasangan bolo. Oke, terima kasih. Sukses bersama.